Sinta Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sara maruta ong paana bana marga sami rana lan warayang Panta payawisan kulungan limo san kasrepan tingkaing mungsuh niran padha kadang nyata nawang wanak ya iya karo aku satrio panengaing Pandhawa Janaka kekasih Janaka uri saka kasatrian Maduka saka Maduka balik takon yaksa sapa parajeka ngendi dhang kamu yaksa yo yen tambuh marang aku jenengku Dadya ala klantang wis Gus parang setyamu Gus arsa tumuju ning arga kelasa dan kena taiman kutu bali Gus tutu wataing satrio yen kutu bali walah talah ora kena taiman wani karo aku Gus sing tawedeni apamu yaksa plus Pak kiroko upeto manuk perancangan lupa to kita kena tak canda sabut kepang kutu sumyor kuantam Gus Oh, God.
Saksono mentang langkap kelu mapas kumrit swara jem paring tekane hatoko neki semeleh tanpa papan, semindi tanpa lendian, kemantung tanpa cantelan, mapaning sakluring gunung keloso, tubuniko kayewangan ujung kiri keloso, sasono pasmedening sang yang jagat Grinata, sang yang Siwa Maha Guru, sang Maha Dewa Yosiwa Budyo nutul enggah ing bali martu kundha manik anampi swanipun Bathari Durga miyang putra Prabu Dewasrani mangkana mawot sari widiling sabda sang raja Tribawana unggilah ing namo sidam sekaring Bawana langgeng lamun ora ula panduluku iki kaya ana sawane purunanku ya putraku Kaki Dewasrani uga Yayi Bathari Umu gawe kagiat jroning kiasulun
ana wigatine apa Yayi Yayi Bathari Permana enggal maturu. Nune jek Kakang Kokolon. Duh Kakang Kokolon sesembahaning para tetha. Hamrajaning manah hawet ingkang putra-putri Dewasrani menika lho. Gadah pamodha ingkang badhe matur dhumateng panjenengan dalem. Namung piyambakipun boten saged matur priyangga. Pramila kula ingkang dados lataranipun sawetara paduka, kula. Apa bener kandhane ibumu? Nggih. Kawula nuning nggih. Duh, Rama pukulan pangayo maning Pradasih. Mugi tinebih noing tulamanu dumawaing tawang towang. Dene paripakso anggen kula badhe matur dhateng ngarsa paduka. Malipir sesambat dateng kanjeng Hyang Permoni. Pukulun. Kepiye kaki. Destun temen gesangipun Dewa Serani. Saeng ngatasipun kula menika atmajaning Dewa nanging boten Dewa sakbaenipun. Dewaning dewa rajaning dewa ingkang angwaos darbe pangwaos tribawana. Nanging pukulun, kula menika atmajaning dewa kados anak sudra tegesipun saben-saben wonten kanugrahan ingkang tinurunaken dumateng titah ingkang kedua nampi mboten asanes menawi mboten Pandhawa kaporo putra putraning Pandhawa kaporo pawartos ingkang kula tampeng mangke bilih paduka Rama pukulun badhe anurunaken kanugrahan awujud kalenggan ingkang inggil. Dewa dewa sugata marang sureng prang angudani arum-arum narado ngepalani jawata suka mulat neng palagan kayung yun ut gerkulub Dewa Serani. Nun kula wonten dawuh Rama pukulun. Aja kalatu ing panampa. Aja kinter ing pangrasa pribadi. Sanadyan to kaya mangkono, jeneng kita iku uga Maksih Putra Ulun. Tresnanipun Rama lawan jeneng kita iku beda kelawan titah sawantah jeneng kita iku wis ulun paringi kekucah. Wis ulun subya-subya wis ulun dadekake putra mula apa kang dadi panjalukmu pamutahmu paribasan ana bapa pola anak pola bapa kudu kepradah nggir kaki sumurupa yen kaya mangkono aku jumurung apa kang dadi setyamu. Piye Yayi Yayi Permoni mungguh panemuniro. Kedahipun Pak mekaten to Kakang Pukulun yen putrane iki lho dewa wasani menika kirang menapa ra isih bagus sekti mestinipun ra isih dados jagati dewa ngaten lho Kakang Mas. Bener aturiro Yayi nggir kaki Dewa Serani. Nuwun kula. Ora susah wasumelan ulun bakal paring dawuh kalawan para kinen bisa ngisas apa kang ati mungsuhira mula andhingina lagu nggih. Ngene nggih ngaturaken bunging panuwun. Sebadan sediamu nggih Dewa Serani. Wah, gelek. Pong warudo yang tegar neng palakan kayung yun adik guru
wonten pangandika. Menawi patuko kalepyan kula ingkang ngemutaken, patuko menika ratuning dewa ingkang wasi Tribawana inggih. Ari loka, jana loka, inggih sura loka, tegesipun. Tegesipun patuko ingkang wasi jagating manungsa, jagating dewa lan jagating priprayangan. Kanthi mekaten patuko menika kedah adil para marta. Maring geganjar ingkang ndarbeni lelabuhan lajeng midana ingkang nggadahi kalepatan. Aka mongko putra dalem menika mboten nggadahi kalepatan menika. Aku atur emot Kakang Narada. Ha iku wonten dewa pangandika kang jumeneng nata ana ing Suralaya iku Bathara Guru apa jeneng sira? Wah, la paduka ngaten. Gene ya wis nyumurupi. Mula jeneng sira ujo cawe-cawe babakan iki Kakang. Wah, lha niki jenenge penyalahgunaan wewenang iki. Elek. Paduka ajeng bekingi putra paduka, ngaten lho. Wis sak mestine dewa srani putra. Wah, lha niki sing mboten leres ngaten iki. Amengke menawi wonten menapa-menapa aku lho mboten melu cawe-cawe. Weh dewa ana bakal kelirangan iki. Ngger kaki dewa srani. Mun kula wonten dawuh rama, sarehne wis jlentreh dodhok perkarane. Mula andhingono laku, Ngger. Ngene nggih ngestaken dawuh paduka. Semangga Kanjeng Ibu nyuwun pamit pun pangestu mati. Iya, Ngger dewa srani. Hati-hati kaki. Selak kesusu ana apa to ya? Ya nggih ngoyak dewa srane to Kakang Pukulun. Cumondhok ana kene dhisik. Lae. Apa ora kapang kelawan pun Kakang? Panjenengan menika lho, ngendi kok kapang ning panjenengan dhewe ora tau tindak ningok aku. Mila dalah nadyan to wis paes yakso. Ananging awet kenese. Awet demenake. Ngono. Manuk manyar susuwe dawa. Apa ya iki? Entuk sing anyar wis lali karo mbok tuwa. Manuk manyar susuwe dawa. Menapa? Nadyane entuk sing anyar nanging kepenak sing tuwa. Estu menika Kakang Pukulun. Iya ya iki. Menawi mekaten, monggo-monggo gage.